Pagi guys, monggo sarapan nggih. Gawe mie goreng tak wenehi telur karo tambahane siji. Sarapan bareng simbokku ya. Sadurunge simbok budal nek sawah, tak jak gawe mie sik. Soale simbok iki ora mesti gelem sarapan. Budal esuk mentas sore. Ngono ku lho, aku kuwatir soale simbok iki jarang sarapan esuk. Jadi yo gelem ra gelem tak kon maem. Ngono. Ya semoga wae Gusti Allah selalu melindungi simbokku biar sehat, tersenyum terus. Pokoknya minta doanya ya guys. Moga wae simbokku diparingi panjang umur, sehat terus, pokoknya ben iso tersenyum karo aku. Monggo sarapan dimanapun itu ya. Kan gak eruh to nendi wae koncone. Pokoknya monggo sarapan. Manganku ya ngene iki carane. Kucinge njaluk. Monggo sarapan.